Ya. Ya. Pancene kabeh kuwi wis dadi kinodrat. Apa sing wis cinorek? Ana wiwitan ya ana pungkasan. Ana dhuwur ya ana nisor. Biyen daya-daya miwiti ndelala wis ceklek dikon mungkasi adipakra. Tapi iki dudu drama. Amek crita tok. Aku iki duwe anak wedok. Ya dajanjane ngono ya kembang desa. Ayu rupane ya semelohai. Ndelalah ya payu lho, wong ancen bocah ayu. Payu setahun duwe anak, ditinggal bojone. Wiyah mbondok jenenge Amarpuah. Rabi oleh setahun duwe anak cilik, lah kok bojone dicekel londo. Dikum nduk kandang jaran. Dihukum nduk pakun jaran. Ngene iki kudu ditangisi kaya piye? Wong wis 15 tahun ra methuk. Meh ndani ya gak ya sumpel embang ana. Aja guyu tarik aku lho grogelan gemeter. Lah iki mau kit mau. Lae pamitan blonjo. Mosok mung congkoke njaluk kopi sak gelas esuk-esuk be ana kembanan. Kok sampe yamene ora mule-mule iki blonjo tak ngemol arek loro iki. Bune, aku wis lesu, Bune. Walah alah. Bojoku sing ayu dhewe. Metu. Loh. Gara-gara nek iki mantan MC. Nandi air iki iku. Tunjuk. Kowe iku lho nandi ae. Sampai jam yamin aku teko iku lho. Aku lek nggeleki piye terusan. Mas ora aku lho gak ilang Kang Mas. Ora nek ilang. Aku lho wis tuwek, gak ono sing doyan. Lah wong arek kingis-kingis sing ngono arek. Lah nek kok disaut garangan gak ya? Cek kapok. Cek kapok. Anggitmu jajar kene lho Bune, sawang aja rukun. Iya. Wis nemen ta Pakne. Kon ndongakno aku nemen mengko kesusu ta Bune. Ora Pakne. Ora ngono. Sabar Pakne. Aku lho kaget. Aja dicekel sing iku, sing liyane ngono lho ora. Aja pondok kamar ae. Tibane anak omah nandi. Jare pamitan blonjo. Aku wis makani PT wis sembarang kalir. Kok nganti yamene, lho. Lah kok wis tak bisa nih Mas apa ngombe. Bapakne pamrene kaya wis tak gaweno. Anakku mau tak kon dojo Pakne nang pasar. Lah kok nganti yamene ra mulai-mulai iki. Mbok mampir nandi, Pak. Aku yo gak ero, Pakne. Lah iya. Bisa stres arek iku. Hei, ngawur. Oh, bocah gak lupa, gak lapo kok dirono stres iku. Loh ya, lah ya temen. Lah ya temen. Lah ya temen. Ini kawake ngono Gusti. Ya Allah. Kowe iki nyapa to, Nduk? Alares, ini keluarga besar. Situ Gapura Desa, Nduk Sumput, Situ Gapura Kecamatan. Kowe iki nyapa to, Nduk? Kok dadak pelayan kok digodhog
gendruwo. Wis nduk, leran sik nduk ngene nduk. Lungguh, lungguh. Wis, nduk ngene, wis. Tutup lo nangis nduk cape. Ayo syuting. Apa, Nduk? Subakri niku lho bundaku wis semua nang pasar maneh. Apa? Subakri niku lho, Pak, nggodho kula terus. Subakri. Nggodho kula terus. Godho. Nggih. Gelem apa? Hek, ngawur. Wong bocah ndek bojo kok dikon arep. Nggih, Bapak niku lho, kula kan gak ada bojo. Majas. Bojo kula ganteng kiambak Mas Branjang Kawat kali sampun gak ada yoga Anda jurang perantas sampean. Jurang penata. Ngene iki lho, resik iki lho durung kanyaran iku. Ngomonge kuwi slih wae. Aku ya. Lah iya, jenenge Subakri. Wis kok tinggal rabi suwene 15 tahun lho. Kok sik goda kae. Lah nggih Bunda, wong niku terose seneng kula niku kit perawan. Lah sakniki kula sampun gak ada bojo dikira rondo dijak balen. Rondo matane kono. Wong bocah gek ndek bojo. Ya gurung pegatan. Bojone ku ya gek urip. Wong Pak Bodin kok miso. Dosa. Bang Marpuah. Ayo, Bang Marpuah. Terus ngene. Oh digodho aku seneng taga. Nggih mboten, Pak. Kula gak ada Maneh. bojo. Nggih. Ora chattingan. Mboten. Ora liri-lirian. Mboten. Gak. Mboten. Ya ngomong lho aku mau hak ngono. Sampun, Pak, tapi tas sing nggodha kula terus. Kula kan jengkel. Ini gendeng arek iku. Nggih. Aku tuh gendeng anjene. Gak kurang tegar, gak kurang klopo. Piring ijo dikurepno. Gak kurang perawan, gak kurang rondo. Wong duwe bojo dikurepno. Dikarepno. Aja banget Pak nih. Aku yang dikur. Terus, hak ngene piye? Wes. Engko nek ngenteni kon curhat, anggepen ae Subakri pancene ora dok. Nah, ya. Nggih. Anjene arek iku rada ngene. Ya, wis ora usah. Anjene kesuwen ae Joko iku lho. Sampai umur 40 tahun ini. Saiki sing penting ku nang kage-kage wetengku selak luwi. Ya. Nang kau tak nang sawah. Nang ngenteni kon suruh hate luru nang sawah mang. Blonjo tok nang mall. Ana ayo nang kewena. Ya wis, Dok. Saiki ayo melok Bunda masak nang mburi ayo. Nggih, Aja ngreken Bunda. bapakmu ayo. Heeh. Ya, Pak ya. Mbokne. Mbokne. Dalem, Kang. Lho, kaya gede. Kembar wis ndek omah. Ya, iya temen. Memangnya lapo sih kok celuk-celuk iku? Ngene lho Mbokne. Apa sampean iki gak duwe pikiran? Wong duwe adik situk kaya gak nang gelem rabi. Ya kepikiran lho Kang, lah wong Subakri iku siji-sijine adine dhewe sing paling dhewek sayang. Terus kenapa gak kepikiran? Enake lapo sih? Ya bekne sampean duwe kenalan sapa ngono rondo-rondo sing anyar. Aku tak ngomong nyanyi saja ya. Enak, duwe kenalan sing anake Gus Prawan. Aku duwe kenalan rondo-rondo anyar. Undang ae dikawinke sapa musuhe. Pasti ketemu duwe mantu, Kang. Lah iya wis tuwek. Kadulursa, gak gelem rabi. Lah iya. Lha kon iki lapo kok mumet ae kaya pitik memeti? Aku iki bingung, Cak. Apa sing mbok bingungi? Nah, iku. Lah iku apa? Aku iki bingung, Cak. Iya bingung apa le? Apa daganganmu iki gak payu? Takon iki wis kudu rabi.
Nah. Sing jelas. Nah niku mau Cak. Ih, niku maneh. Lho, kudu tak pisuye kon iki. Tenan ta? Ketemu rabi tenan. Iya, Mbak Yu. Alhamdulillah rabbil alamin. Akhirnya gak kedelu waksa. Ndi. Sing disenengi nanti kawin ke. Lah iya, bocah ndi? Wong wedok endi sing iso ngepek atimu, Dik? Marpu aja arek kauman. Lho. Marpuah. Iya Mbak Yu. Gak keliru ta? Ika Mbak. Dia bojo iku, Dek. Lah iya, kon yo ngerti dhewe. Marpuah iku bojone Kang Mas Branjang Kawat. Lah kok iso-isone kok senengi? Ora ana wong wedok ket 20 tahun kepungkur sing nggodho atiku nek gak marpu iku Cak. Walah iya temen ta, Dik. Iya Cak. Disuraki wong akeh lho, Dik. Kenyataan Cak. Ya wis. Ringekno dong. Tak kandhani, tak takoni. Iya Mbak Yu. Sama ya wis seru. Nek marpu iku gorong rondo, ya gorong dia pegat bojone. Nek kok iso-isone gara lamar marpu iku kok piye ngono ku kan? Ngene Bune. Lek awakmu gelem manut aku, ya iso kedaden Marpuah dadi bojomu. Aku manut Cak. Ya wis, saiki ayo melu aku. Ayo. Aku melok. Ayo. Marpuah, Nggih, Bapak. awakmu wis rumangsa pirang taun ditinggal bojomu, Nduk? Sampun gangsal 12 tahun, Bapak. Hah? Gangsal 12 tahun. Bo. Gak ngakik, Nduk. Boten ngawat. Ngomong apa ya Pak? Mbak ngono, Bune. Aku lek mbak ngono. Lah ono ae. Ngono ku ya gak kangen blas to, Nduk. Nggih kangen, Bapak. Tapi pesene Kang Mas Branjang Kawat niku mboten asal ganggu pikirane Ananda jurang penatas. Ben saged sakti mandraguna kados Kang Mas. Sampeyan iku lho ngomong apa ya Pak? Wong aku sampeyan tinggal 2 dina iku lho. Rasane kok ditinggal 2 taun. Lah kok ndadak tak kok marpuah ngono. Ya jelas kangene pual to Pak nih. 2 dina kowe tinggal 2 taun. Ya kaya gak padu 2 taun ngono le Mbak ngono. Ya gathik curhat Pak nih, gathik curhat aku isih. Aku dan dirimu iku gak padu iku bagaikan radio tanpa krok-krok. Terus saiki ngene Nduk ya. Embang ngono. Ya, embang ngono. Terus awakmu iki meneh tak jak ndelok nang ngene padhepokane jurang penatas ngono piye. Nggih mboten napa-napa, Bapak. Tapi engko nang bojomu srengen. Mboten. Monggo. Monggo. Terus salah. Yo, balik lah. Ya wis gak apa-apa kadung mlebu kok. Engko syutingane tambah elek. Nak, monggo nak Mas. Nggih. Monggo. Kula mriki mawon nggih. Nurung gunung jenengan mriki monggo. Monggo pinarak. Pun. Mriki mawon. Oh nggih, nggih pun balik oh. Duh, kula mesti susah. Ya nang nggih pun pinarak mriki. Kono kandhane kon longgo ra. Alah dikon lho gue kok ngene glani. Lah ngoten. Bune tolong udekno. Pun. Ngono saya urusan repetaken. Isin, Kula tak Nambah enak mawon ngeten iki. Kula kengen ngudek lulo kowe. Alah. Fokus ngudek kopi. Kata dicor. Ada apa nak Mas? Enten Ngeten. apa? Kula mriki ajenge ngaturaken surat dugi tangsek. Surat. Oh, surat. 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 Tekon ndi nak? Tangsek. Lho, lah temen kan pilinge bapak iki bener. Cara ndukur bapak iki payu. Sumringa. Iki guru tak omongi saiki oleh surat. Dilok ndek. Surat endi surat iki? Loh, ngene iki kok sampe supe iku lho. Aku
Aku ora iso waca, Nduk. Ya waca nang sawangane cek pantes. Wong tuwa. Seneng paling anakku iki. Ya iki jelas. Bunda. Iki lha apa? Bunda, Kok tambah nangis? Lah ya. Nduk, bojomu lapo? Kamu pas niki surat kematian niki. Lho. Wis ngurus nang desa ta kok desa kematian iki. Kamu. Dek. Bunda. Ya Allah Gusti, Gusti. Mantuku Branjang Kawat mati. Innalillahi wa inna ilaihi Innalillahi. Den ngono, Den. Lha sampean iki mudine. Iya. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mantuku Branjang Kawat mati. Raja aku meninggali nanti nang sandi iki lali aku. Ngeten mawon. Sakniki kula mriki kan tujuane nggih ngaturaken surat kalih ngejak Adik Marpuan iki mendhet bojone. Nah, lek minangka jenazah mboten dipendhet, niku ajenge dibuak ten Kali Brantas, Kali Londo. Ya wis lho. Saiki melok markasan. Aja sampe mayite bojomu dibuak karo bangsa Londo. Nggih, Bunda. Ya wis sing hati-hati nak. Nggih, kula pamit nggih. Pangestunipun, Bunda. Hati-hati. Titip anakku. Nggih, Aja mboten melok to. Hati-hati lo Kang Sam. Jalan setengah dewe Kang Sam. Aduh lakon apa kita bune. Ya sing sabar Bapak ni. Kasih anake ndawek ngono. Lah ya. Sik tas disambati 15 tahun ra petuk. Kok ndelalah ana kabar kematian. Ngene iki terus ngono aku lho kok piye ngene iki? Sabar Pak Ne, sabar. Ngene le. Ayo saiki ae budal nang ngene Pak Colok. Minangka nduk kono ana bekasane Branjang Kawat sing gurung dikekno Marpuah. Soale aku ngerti nek Pak Colok abdi setia Marpuah. Mah Branjang Kawat. Nggih Pak Ne. Ayo nang Pak Colok Pak Ne. Ayo kapan? Saiki Pak Ne. Iya ayo. Juragane ya dilakoni. Aku dikon jaga pusaka. Beres kalau munyang rompi anta kusuma karo gongseng geni. Najan karo dukoe tak boe karo rokok ae. Dosen itu pres temen. Juraganku di penjara wek suwi. Sampai saiki gurung balik. Jane kangen tapi kok yen ya juraganku. Colok. Sopo e ganggu anu mergawe? Aku Pak Colok. Lho, lho tekan dhuwur panggung. Ya tak lungguh. Ya. Mosok awakmu gak ero karo aku Pak Colok. Peno iku sapa? Rinio, marko rene sawangen. Juraganmu Pak Colok. Iya ora iso madani, tapi
Ngebutno apa ya sadurunge juraganku di penjara titip apa ae? Aku titip siji. Anakku jurang penatas nang Padepokan Kiai Pakujaya. Ya. Loro, aku nitip bojoku Semok Dik Marpu'a. Telu, aku nitip telung pusaka. Siji, Gongseng Kencana. Loro, Rompi Untakusuma. Telu, apa lali aku? Gongseng. Wis, Wis apa? keris. Keris kono munyang. Gorene tak gawene. Ngapunten Ndara, Pak Colo metu Semerap. Sik. Suwene, iso kenceng tagak. Wadah, kaline dosi sik lho. Alah, Gak iso nali lho. Ngene kok kate nglodruk. Alon-alon, karo ndoro. Ketekak. Bacok ngono. bapak wargane tak pel mati. Iki. Lok, gongsengku kok karek sise lho. Siji ae wis sapi kok. Gongseng apa? Kalunge kucing iki. Pancen kalunge kucing. Ya. Tak coba Sik mandi apa urung? Ya! Ya ampun dadakno. Ya iya lho. Saiki ngene lho. Aku wis kangen karo bojoku lho. Ya. 15 tahun aku gandol tok kaya mik lho. 15 tahun gak ngempet. Ya ngempet lho. Makane saiki ayo lho aku nang ngene bojoku. Ayo. Ayo. Nggih, monggo. Lho, Den. Pamonku ah. Aku iki mantumu kok kira demit. Ndara kula kok jare demit. Oh, bapak marotua sugeng kula. Bune. Lah, jenengan kok tiyang kali mawon. Lah bojoku pundi? Nak punten nak Mas. Iki ana kesalahpahaman nak Mas. Kesalahan apa? Pakne akeh pakne lho sudono surate kok nang Lho ndi surate mang? katokku Tuh katok. Kene tak gawe. Kok temenan balik, kok salah. Pancen aja katok tetem ayo suwe. Nandi? katok pakne lho katok. Iya, gitu. Ya apa ya? Apa? Loh, Bojoku gomar kasar karo Subakri. Tenang, Den. Tenang. Kurang ajar nek loro iku. Cek wani-wanine gawe aku mati supaya bojoku dititipno Subakri. Pak Colo, ayo lo aku mateni Subakri. Ayo, gepui. Kula pamit. iya Nger, iya. Heeh. Lah. Aja pateni mana lo, lah? Tenang. Lakon apa maneh? Tiba parinani lah, saiki bisa. Ngene iki engko jelas geger gedhen. Katel apa pakne? Hah? Katel apa? Ayo nutup. Ayo nutup. Ono mati
ndek bojo, ndek anak, aja koyo ngono. Bojo sapa maneh? Bojomu lho wis mati nang penjara tang sini londo. Ora ana critane wong sing dihukum 20 tahun isih urip. Urip matine bojoku iku dudu urusanmu. Awakmu kan ngerti sih Marbuka. Aku gak rabi-rabi mek ngenteni awakmu. Iki ngono wis jodoh Bakri, aja koyo ngono. 20 tahun ngenteni awakmu, malah awakmu dirabi karo Branjang Kawat. Loro atiku. Ya sabar, kedisian sih gak cepet-cepet. Lah iya. Dek Marbuka. Kang Mas, ya ampun Kang Mas. Kula seneng banget Kang Mas jenengan mriki. Seneng banget apa? Keweden kenangan olehmu gendaan. Sumpah lho Kang Mas, 15 tahun kula setia. Temen ta? Nggih Kang Mas, kula setia ngrantos jenengan. Kula nek mboten dibijuk kalih Kang Mas. Sapa? Kang Mas. Markasan kalih Subakti kula mboten mriki. Ya wis, Dek. Nek ngono marem atiku. Saiki ngene Pak Colok. Pak Colok. Ayo marani Subakri. Ayo dipetani. Mateni kok dimetani. Ya wis, Dik, entenono kene sik ya. Nggih Kang Mas, yo melu to. Rukun Trisno Rukun Trisno Nadya Sono Cucuk Sing sing saumpama antar Brahma Piye, Kang? Kok tak salok-salok sampe iki kok presem ngene nang ngono apa sih, Kang? Karsa piye, Bune? Lah wong kowe terandu growong tengah. Apa iku, Kang? Wong sing dirindu kok bojone wong. Lho, kok gak cocok? Lah iya, memajas. Mamula tale gak iso parian gale parian. Aku kaya. Karo ketipeti. Karo ketikane. Masuk. Rukun Trisno Apa maneh? Tolong ngono aku, Cak. Ya lo tolong apa, Dik? Branjang Kawat wis metu teko hukumane londo, Kak. Lho, cek cepete. Lah iya, aku mang dikroyok langsung melayu rene mang, Cak. Awakmu kan ya wis tak kandhani, Dik. Branjang Kawat iku wis duwe bojo, bojone kok senengi. Kate piye maneh, Cak? Nah aku wis kadung seneng Marbuka ke 30 tahun nek. Nah ngene iki, lek wis kadung ngene iki, awakmu kudu piye? Makane iku aku nyambati sampean, Cak. Kate sapa maneh sing wani karo Branjang Kawat. Mamula. Nipir Oh, seneng bojone wong gak gelem tarung. Terus piye niki, Cak? Wis mlebu Bune. Iki urusane wong lanang. Terus Branjang Kawat ya. Kapan oleh teko iki? Kane kakek kok. Aku kate mateni adikmu sing nggendak bojoku. Wah, Wes, ayo maju. Gak mempan. Ora usah kakean rencana. Maju wo, tampak nang pusakamu.
Dik. Aku kudu mati. Aduh, Dik. Aku tak kuat, Dik. Nggih, Ndoro. Jupun pusakaku iki. Ora ana sing kuat nampani pusakaku iki kejaba anakku jurang penatas. Jupun Pak Colo. Nak Mas, sing kuat ya nak Mas. Apa boten kuat, Pak? Aku mati sih. Loh, Ora, kula tak budal nggih. Aja mati sih lho ya. ya Allah Gusti. Mang mati-matian saiki mati temenan. La ilahi maneh ngene iki engko. Embo ya mantuku, mantuku. Wis le, yo. Iki mergone wis ketok welo-welo montone bojomu mati. Ayo galing-galang di kubur, aja sampe musuhe Brandang Kawat iso mesem guyu gara-gara kumu. Brandang Kawat mati. Ayo tirakat. Murid-muridku, kirane awakmu iki wis entuk kemajuan. Sedelok maneh wayahe ujian kagidagian. Sing tak jaluk sesuk dadi para pahlawan sing bisa mbara pira kawula, aja dadi bajingan sing idak-idak kaya kene. Jurang penatas. Awakmu iki paling dhuwur tingkatane. Kudu bisa menehi conto marang adik-adikmu. Aja nganti ilmu saka padepokan iki mbok gawe umum kemaki utawa idak-idak sirahe bangsa iki. Kejelasan ya, ini kejelasan. Ngapunten. Sik. Awakmu iki sapa? Teko gak ulung salam malah gawe kesro nang iki. Ngapunten. Kula abdine Den Mas Branjang Kawat. Nggih kula niki Raden Mas Colo. Oh, Pak Colo. Ya aku eling. Nalika awakmu ngeterno jurang penatas mondok 15 tahun kepungkur nang kene. Lah nopo iki gak mlayu-mlayu? Nah, ngeten lho, Yai. Kula mriki ndawake titahe juragan kula, Den Mas Branjang Kawat. Amergi Den Mas Branjang Kawat pejah amergi markasan Kali Subagri. Perkara kate ngrebut Bumarpuang nggen ibundahe Den Mas Jurang Penatas. Lho, maksudmu? Markasan nggal paguron karo Branjang Kawat iku. Nggih niku. Sudah piye? Udah kok diperkosa wong akeh iki. Gak ngono.
Amarga markasan iku tunggal guru bapamu. Lali, aku mang ya lali aku. Latihan pirang-pirang wulan iki lali. Aku rene kudu kacau. Sampean kudu balesno matine bopoe sampean. Dadi sampean kudu di mana? Kudu nggawe 3 pusaka iki iso mateni loro pecotot niku mau. Nah, sik ceklono. Ana gongseng gumala geni. Iso banter tanpa stang, mlayu banter kaya digudak utang. Awake kok piye lho? Mlayu digudak utang, dudak moso lah ngono. Lah, kuwi mbok ngono pokoke. Iki ana kota Ngontokusuma. Kebal paidoe tangga. Nah, ki keris kalau munyang iso nebas apa ae pokoke ya. Lek mateni aduh. Lek nggawa keris aja digele mburi. Bapamu amarga mati ya kenek pusaka dhewe amarga markasan nyunduk teko mburi. Dadi gelem garep wae. Sing hati-hati dongane bopong menawamu. Kulo nggih rek. Pampen riyen rek. Nggih Pak Colo, murid-muridku serane perang gedhe musuh Angkara. Moko tak perintah melu Jurang Penatas bela kebenaran. Ya Allah, Kang Mas Branjang Kawat, belo aku sampai mati. Muga-muga swarga Kang langgeng Kliru ndredeg aku. Muga-muga swarga kagem panjenengan Kang Mas. Kan mari mateni bojoku, sisane patenono aku. Aku ora sudi dadi bojomu. Moh. Aku iki Subakri ora ono daerah kene iki Subakri lek aku. Loh, cilaka iku malah
ya. Ya wis. Nah, ya sampe iki mangkat, kok boleh-boleh. Lah iya, jare nggodak marpu aku. Gak ana dinungan iki kok piye? Pancen bocah sithik kok gak majos kok. Wong gak perkara. Ngono-ngono ya adik sampean mbokne. Sampeyan gak sampe lali ta. Ana apa maneh? Lho. Ono apa, Dik? Aku mang ngomong wong loro marpu aja. Dadak ana arek nom-noman telu sing ngeroyok aku. Aku kare dipateni, Cak. Apa kon kare dipateni? Iya, Cak. Jenenge Aku jurang penatas, anak bronye kawat. Mlebu abune. Dadi awakmu iki anake jurang penatas. Kon gak ero bapakmu mati nduk tangane markasan karo Subagri. Wis ero. Kok piye dipateni pisan ta anake? ayo pateni, Cak. Ayo maju sithik. Wani-wani ne awakmu mateni di markasan. Gorong ero kon sopaku. Iya. Arek sing mambu kencur ae kate nglawan markasan. Boko. Wis gak ate sumbar. Wis ate andel-andelan, kelis kelepunyang. Hah! Lilarake. Lah mati kabeh. Wis lah ya. Wis cukup le ya. Mati wis dibales mati le ya. Wis iki markasan masane lelo ngene iki gek pamanmu dhewe. Ya. Saiki sing penting ayo urip rukun. Rukun sak keluargane, rukun sak tetanggane ben negarane iso maju. Sekali merdeka tetap merdeka.